Truk. Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane Iki modar tenan awake dhewe yakin. lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan Doyandara Werkudara. Wis Doyandara Baladewa mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi Tru. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak-wantune Petruk. Kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, kacilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa kae. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo kowe ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Aku Ndara Werkudara banter banget nendhangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngapa? Truk. Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane Iki modar tenan awake dhewe yakin. lah ngopo Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan Doyandara Werkudara. Wis Doyandara Baladewa mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi Tru. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak teratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejak siramu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong, Tru. Bekti kula, Den. ya selamat to Tru pengestune wilujeng mlayu-mlayu ngopo Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Kowe nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe truk nyok tampan ono til. Ya Tru aku tak jajan es teh. aku njaluk Gong Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokeh-okehi dosa. Apa ngombe es teh kok dosa ki cara ngendi? Nyawaku ki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. wis tak tampa kowe mlayu ngopo
Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan le mrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel le mrucut. Wis ikhlas ngono wae, Gandara mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Sumangane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kon ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ah ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto Gong. Waduh. Weteng kula banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Datulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Sebabe Nah, Keng Rama nundung Darasdewa, nundung Pak Cilik Sedewa. nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Darasdewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari paksa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimutnya. Mah. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tak ding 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 tak ding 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 tak ding ding tak ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kuwi diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Oh, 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 oh. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Gong. Anonya ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya, ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe Sebabe padha kali Petruk.
Lho, jare sing nundung majelis dewa Bapa Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Dropo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nek entek baterene, Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara, Tru. Ha iya. Ngleleng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok denke ya. Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titiprani manganak anong paricata Mbak Lumembak. Mbak Lumembak lamun mambeng erombak ing samudra hangra. Sida ora iki, ora omong. Ngenteni len jupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Sula meneh mawon. Ya. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing ngasepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.
Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa apa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Kowe lha domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora. Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Lho. Ngopo kok madhes iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, lelenggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Rantasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, hah? kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, hah? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa Cuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak do tekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso niming cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ha niming cendhek. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodimati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak matur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja repot tau. Aku mau ajane tau. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omeng pahitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono kuwi ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Ojo kuwatir. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuhe kepapan kakek di kontesen. Sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa denger. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati.
Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuh awake dhewe. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku malah menungso ora tatanan kembali Maranata maju Prabu Baladewa. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol glangsar. Kapamu kawan we? Wah. Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari. Aduh. Wah. Ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Wonten dawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Kosek, iki Kresna iki? Inggih. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, Gong. Wah. Iki Narayana.
Iya Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa ki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panugraning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa, rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kersa ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan kok, Truk. Yo salene yo. Sik to. Men ngene iki sik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene aku ing nderekake wonten wikatine. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasa teng wigati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ing taman pagebluk. Lah kok Siadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira yen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah. Meneng. Aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Duwer dengkulmu mlonjot. Wis gong ora anu mau iki. Men ket mau dunake nduwer. Aku nendang ora dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane, Truk. Nek ora mati, Sing penting ora mati. Ha iya. mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tuthuk gundulmu? Kowe iki Petruk to? Baladewa. Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar wisan, Bang. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Nengane, Bagong kon salin angel. Ra sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu Piye? mesti kemawon paduka menika kedahipun prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Klimasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho, Lah terus sing nggo pustaka Jamus Klimasada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna kowe latar. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. I Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora kowe.
diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan, aku sing paling bener, sing ngomong sapa? Ya gelutne ya, us. Mangkel aku kok. Senengane wong kuwi anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Ya. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Barep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, iya, aku njaluk ngapura Semar. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manahku lho Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika gutang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mring ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih. Iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki Wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang Sawi kula dherekaken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, Ponokawan.